fisik ya? Iya, tahu. Tahun semester. Tahun biru aku jadi. Hapuk tewung ke taman wuyung. Orang-orang yang bunan. Mereng wong kang hayu kuning susah lamun den lalekno darmane ku sumo ayu ku sanadyan namung sedhela nambani kangene ati Oke, sing lali. Sing lali aja jagung dhewe. Aku ngenteni tekamu. Kaya ngenteni mudune wahyu. Janjimu teng sasumimpeng jroning kalbu. Janjimu teng sasu
janku tak jaluk jo citro janji duni masiro rupane nyanti namong siro ganti antirino wengi aku tangan se angen te kledang kledang kae teko